derek memuji Ndara, mugi panjenengan dalah ponang jabang bayi diparingi selamat. Lah iki mau kewajibane apa ya wis rampung to ya, Mas? Menawi sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung Ndara, namung nenggo rawuhipun panjenengan. Umpama to ana randhate nggonku rampung ya sing nggih pangapuran. Mergo iki mau lagi wae apa bisa. Oh, ngaten Ndara. Sih. Ndara? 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 Tolong! Tolong! Monggo, monggo, Ndara, monggo. Tulungi, tulungi, ayo, ayo. Parek, parek, Ndara, parek, Ndara. Sembrono. Sing ketok rambute ibuke. Pangapune Ndara iki nek omongan mencela-mencele kok. Dudu. Nggih, nggih. Selamat ya. Nggih. Bendaramu anggone perang sabil. Nggih. Lalu donga rasane ngati pusing. Dongane Ndara kersane brojol-brojol. Mugi mijil kakung. Nggih ngoten. Bisa gantene aku nek negara Tanjung. Leres. Pripun Ndara? Sampun. Durung Yong, durung rampung. Dipun rantos kemawon Kang Mas Prabu. Arepipun babaraken niku dereng rampung. Dereng. Wong gak sabar. Rasane mawon. Rasane ngati. Padoske dukun pripun padoske dukun? Golek dukun. Nggih. Bidan. Bidan. Bu, bidan omahe ndi, Bu? Bidan. Bidan. Bidane gak delok ketoprak kondang siswa budaya. Ora ning omah. Wis tak odot sirahe bayek. Ora siram sing mbok odot. Sembrono. Wis rampung apa durung kok sampun? Alon-alon Ndara dalane anyar. Anggon aku. Dalane anyar. Kalis Islam. Indonesia mijil kakung. Ana. Kakang Arya Mantri. Dipun. Yen kono dongamu dikabul. Pengaten. Putrane ingsun mijil kakung. Ah. Ganti palungguhan ingsun ana ing negara Tanjung. Leres, leres, leres. Ngono kok bareng. Ya leres. Wis kiramu rak seneng. Rena ing penggalih. Lagi wae sliramu nglairake ponang jabang bayi perang sabil kalis ing sambika. Salah ketinggalan Kok susah malah iki. nangis. Nek nangis mundak ilang ayune lho. Nggih, Den Ayu. Mbok kaya aku ngene iki ora tau susah, mung seneng ben awet enom. Kakang Arya Mantri. Kakang Arya Mantri. Oh, nggih. Kang Mas Prabu. Putrane ingsun mujudake kakung. Mesti bagus gagah wideksa kaya dene panjenengan ingsun. Wis ora tetep panjenengan. Menika leres, mesti kados panjenengan. Piyayine bagus, gagah pideksa, tur tanpa cacat ya. Leres. Bagus kaya to. Irunge kaya sapa? Ayo, irunge kaya ramane apa kaya Ampun kados irunge kula lho Ndara. alah pesek. Matur menapa-menapa Kang Mas. Menika wujud putra panjenengan. Ingsun iki bakal nampa
iso iki mesti bagus kok. Kedekun ra bagya mulya to kanggo wong kagungan putra kok malah neteske waso. Anggone nangis, seneng uga susah. Angin iku Nangis pun nangis bagya bagyo. mulya. Nangis seneng nangis bunyah. Nangis bagyo. Ora sabar rasane ya. Nggih Kang Mas. Pelo. Loh, kok malah diucalke aku? Kayak barong. Kasih ucal. Kayak ucal sama. Gilani. Kayak barong. Bangetan. Rupa ngene kaya lahir barang. Sakno ibu em. Kok masih kok sing ado? Ojo cedak mana iso. Menika putra panjenengan Ndara. Latur sareng Kang Mas Prabu. Mas Prabu. Aku nyawang tak tolong. Iki salah sawijining pengayuman Guru Binetara ingkang bagus gadah pitiksa. Duh, anggadhahi turun mawon kok kaya barongan jar. Nun sewu, niku rak ngisemaken asma panjenengan. Kula pitados yen ora manika bagus gadah pitiksa, kagungan putra kok kados ngaten kados. Kok moncrot, kula pitados Kang Mas Prabu. Yen to kanggo adal kok tumindak sedeng Kang Mas. Leres itu. Monggo kersa dalem menika Ratu Agung Binatara. Gagah piteksa tanpa cacat. Nggih ganteng. Lho iki anak kok elike ora megagah. Niku sing nurut boten panjenengan. Ning sing salah den ayu adane kok. Nek boten tumindak sedeng nek ora selingkuh. Mesti wae Siapa itu? raminane. Mesti. Hah? Mesti wae. Cedak marang iso. Wangsuli nganti jreng atimu. Ojo nganti goro marang penjaring suwi. Jujur mawon Kang. Ya jika dari kau tumindak sedeng, tumindak selingkuh karo wong lanang sapa? Saestu boten wonten Kang. Ningali dipun Kang. Saya diberi putra panjenengan piyambak. Goro! Yen Kan kau sewu, Kang, Mas. tumindak sedeng, sliramu ora tumindak selingkuh. Ora bakal nglarang keponang jabang bayi kang wujuding cacat kang kaya ngono. Susun mawon den ayu gak Kula ketika aturi jujur ngaku kemawon tumindak sedeng kali sinten Cobi karo Darmin apa karo Karmin. Ojo kados kuntinya Lah ireng. panjenengan. Darmin. Wong penjaring sing beri rasa sabar awas ora. Wong lanang endi sing wis wani ngakai aku? Wong lanang endi sing wis wani ngobok-ngobok jaringan? Ngaken kemawon Kang Bos. Kene mawon. Sanipun panjang. Nun sewu Kang Mas Prabu. Napa wonten kok maling aku? Maling aku kunjoro kebak. Kudune ngaku. Ya ta, dipolo. Keploe mawon. Jotosi. Cicake mawon. Wong lanang sapa? Ono ngaku. Wong lanang sapa? Gak mawon. Yo wong wedok. Nah, wong lanang. Wong wedok racun. Iya. Wong lanang ya padha wae. Pegaweane mek loro ati bloko. Sapa rumangsaku kowe iki nyenengke karo Aku jujur lho, Sek. sing ora kaya larane atine ingsun. Jujur. Anjen ora ketuthuk ra jujur. Sedeng. Jajar. Kene mawon. Kowe kiamat lawan aku. Sanipun kene mawon. Monggo kula aturi ngaku, Kang. Kula aturi matur kemawon apa anane. Karo sapa? Lah sedeng ora Ndara!
pakai jinah lan beliau sanes. Kanthi bukti kurang baik para panipun menika dasar ingkang boten waton. Dasar ingkang boten waton. Jalaran konang bayi lahir ingkang sarwa cacat. Menika nggih kersanipun Gusti Agar Jati. Ampun nepaken dhateng kanggo agaripun. Ampun sampeyan sawu pinter kowe. Lumrah kata bela. Ingsun ki ngerti. Ratu ning ndi gawe papane ora bakal nitesake wiji kang cacat. Amarga ingsun ratu sampurna ning jagat raya iki. Leres Kang Mas Prabu, leres tangan sira pinsulan. Ratu anake Eli. Kanggo agane hukum menika rumiyin wiji saking karang pradesan. Nggih awit tuhur putrinipun. Ngantos panjenengan angkat kaluhur minangka garwa prameswari ing Tanjung Agung. Menapa panjenengan kasupen dhateng tresna suci panjenengan sing lali bayumu wong desa tak angkat derajate dadi garwa ratu ana ing negara Tanjung Anom ning dheweke malah gunakake cara dolan kaweko gunakake seneng atine dhewe golek sing karo lanang iki Itu kok sedih. Ratu. Iku karo kula nggih Kang Mas Itu Prabu. karo bojoku. Ora kok patut sing jujur lan penggalen. Ora tau ngono. ingkang pitane menawi Kang Mas Prabu boten lepas. Betul biasa sampean bilani. Terus menjanjakan cukup panguwasa tunggal ana ing asane sun. Ketut rukun mustikaning jana loro. Ratu kuwasa menang murka ning ora menang kapur. Jajaku aku. Wiwit dina iki aku ning bakake talak pegat kanggo dulurmu adariku. Adare Putri Panca berkawasan putra panjenengan dakan. Sinos panjenengan nasihat tentang menika putra panjenengan. Entes panjenengan piyambak Mas kowe iki dadi wong wedok kok rai-rai gedhek. Prabu. Kowe iki wis diciptani talak pegat karo wong lanang. Lho kok isih kowe iki kepengin rapi-rapi karo wong lanang. Kulino mangan jangan bong, mula rai-rai gedhek. Aku ya ora Isi-isini. Kowe karo aku wis wong liya. Ora ana antarané bojo lan bojo. Yen kowe ora tau ketemu lawan aku, wiwit dina saiki kowe minggat. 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 Mas Prabu Sintunegoro. Siapa? Tegelan mengkono panjenengan patut kang kuatane. Monggo iki pun kanthi menika putra titis panjenengan kapan. lumrah kadane nangisi. Iman dateng titis panjenengan. Lan iman boten garwa panjenengan kampung agane. Yen ana sesuk tegelan kula sing wis kula kono wis padha diarani lawan jane menawi panjenengan sampun boten melu dhateng atur. Monggo kula urip ing kowe kraton Tanjung Agung. Menika saged dipun wastani mundu kakutan sampri. Awit kang dapat. Menawi Kang Mas Prabu Sintunegoro sampun nunduk dhateng kanggo agane. Boten wonten ginanipun kula siji dipun Tanjung Agung. Sampun lupa. Wong wedok sing ayu ki ngene iki lho. Alah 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 alah. Bojo sing apik. Alah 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 alah. Tuwa diwayu atine ya ora. Alah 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 alah. Atine seneng. Pancen iki ayu, pancen iki jujur. Ning jarene mergo ora konangan. Ya terus. Pancen ora konangan are. Konangan? Alah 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 alah. Tresnaku mung kanggo garwaku.
lugu nduk. Lah. Nek iki ora lempeng galeng ya, Nduk. Anjen gatelen. Wong wedok anjen gatelen ya modele ngene iki aja. Ndoro, nuwun sewu. Ndoro adan ningkung sampun kondur wonten desa. Kula ugi badhe bali wonten desa. Paling-paling nek kowe mulih ning desa, paling-paling penggawemu matung. Ngenyek karo wong desa. Sampean iku lho Ndoro, ora ana wong desa kaliren. Ora iso. Mlepuk. Labur madu. Jenengan dahare napa? Sego. Sego asale saking napa? Pari. Pari sing nandur sinten? Wong desa. Ya ora ana wong desa bongko ora ana wong desa. Mangan roti. Nuwun sewu Ndoro, roti niku didamel saking napa? Tepung niku saking napa? Saka apa? Telo. Telo niku sing nandur sinten? Wong desa. Alah bongko ora ana wong desa, ora usah mlepuk karo wong desa tak kandhani. Aja mangan roti. Lah terus? Ngombe susu. Aku ora mangan sego, ora pakai ensek, ora mangan roti, ora edan. Aku ngombe susu. Nuwun sewu, susu niku sing diombe susune napa? Sapi niku sing ngangon sinten sing ngopeni? Ayo bongko ora ana wong desa. Ampun mangan sego. Terus? Aja mangan roti. Terus? Aja mangan susu ora apa-apa niki iso urip. Lah terus? Diinfus. Lah, niki sing sae Ndoro. Sae. Diimpus mawon. Nggih. Rasa gegeran tak apa. Ayo, Nduk. Ora ana gunane urip ning kene. Ayo, boleh. Ayo, bali, Nduk. Bulan damar kamramas kemarin. Ndak mayake kelawas
nggonku tak pamane dari. Dari kan gumantong sing iseni. Kebak kotonge sing iseni. Arep diseni beras, diseni jagung, gumantong sing iseni. Nek ale cacat kudu sambungke golek pembayaran dari sekolah. Piyambake mboten mangertosi, Bapak. Lah diku wasiate piye? Adik kula nggih sapelo lan kula, Bapak. Kang wacane kok. Kanggo. Tanpa guna. Kenging menapa mboten kasedidaten? Gunku ngeliting kowe. Dadi satria kang utama. Aja dadi satria kang nista. Iki calanan. Nganti kowe mukti wibawa nunut urip karo mbakyumu. Nek tega karo mbakyumu. Mbakyumu dipoloso. Satemah untat nyawane. Lho kowe kok sedeku mantel. Ya paling penak kowe mapan ana ing panggongan. Ampun kanggo ing parang. Mboten ateges kula nek gak ajeng dhateng panalangsanipun Kang Mbok Adanipun. Kula ngertos sawetahipun. Duk nalika Kang Mas Prabu Singgonegara duka yayah sinipi dumateng Kang Mbok Adanipun. Kapara nundung dumateng Kang Mbok Adanipun. Jalaran Kang Mbok Adanipun kanggep lepat ingkahipun Kang Mas Prabu Singgonegara. Tumindak sadeng kaliyan piyos sanes. Kanthi titikan punang bayi ingkang parapanipun Allah. Kula mboten jupura. Kalpara kula sabelo lan Kang Mbok Adanipun. Kowe mbela. Kula sabelo. Bapak, pancen menika leres. Nyatanipun kateng sanget kula tresnani tansah sapelo lan kula. Lah segede panapura. Nek bapak gampang nggonku duka karo kowe. Aja sulit atimu. Regara masaku ayem temen mukti wibawa kowe bebarengan karo mbakmu. Ning tibake padha mung kocak. Wong mukti wibawa ora sing kecek bondo dono sing akeh to. Ning wong ati bisa tentrem ayem senajan to mangan sakanane. Ses nek ora golake lha apa? Kowe tanggung jawab apa iki kono kamu. Lajeng kados pundi? Ya bali ning desa. Ning dalan. Utuh cacat lambene kuwe Lah nggih parapun mboten boten menungso. lendeng ora gono. Cai Joko kendel jenenge. Allah tanpa rupa ora gono manusa iki sepalaning saka. Tresnanono sejati. Nyaten. Ayo bali ning dalan.
aku gak gelem ancani. Nek ada aku aline ambu upane elek. Apa nek awe iye elu apa iye nek awe? Ora nek Iwan Halak. Ora nek undang aku arep umum ili. Aku arep ati ae. Timbang upaku kaya ene dielek-elek wong. Diitin-itin wong. Ilaku tak atapne aku ae ben ati aku. Ilaku tak atapne aku. Nganti sirai babiyen golek iku. Pasar botok tak ubengi sekesuk jepuk ora nemokke. Rumah saya kowe mik mbokmu ning pasar botok. Apa kuwi? Hah? Apa? Pedus. Mbah. Aku imbang urip kaya ini apa uno, Mbah. Aku tak atapne aku ning aku Mbah bendang ati. Mati cendak ki mati sing nisna. Ini uno, Mbah. Arahmu ora bakal ketrima. Upama kinjeng matur tanpa panca. Ngono wae iki mong. Nek nek wong akeh kae ngarani kowe ora. Nek mbokmu, ommu, mbahmu ora ono ganteng kejaba jowo. Ora ono bagus kejaba. Nek nek piye? Nah, ya ini ancaku lalem tak ancane lalem tak jaulan. Mergo wong seneng ki ora nggon rupa. Apa rupamu cacat ning kelakuanmu apik cek ki utama. Kejaba kuwi. Raimu cacat kuwi celane ana tetemuan ledok iline banyu. Pitane iye. Mbokmu rikala kowe dikandhut. Mbokmu iki ditenung. Mbokmu ditenung. Ngapa? Santet. Antet apa? Mergo muridku jahil metake dawel panas teh jengki srei sandane murid. Salah. Lali. Saling murid. Kasura nggo nafsu. Setan sing ngubuti. Perkara ana wong lanang iki duwe bojo loro. Wong lanang duwe bojo loro. Sing siji serik atine diwayo budidaya golek dukun supaya mbokmu mati. Ono. Ning ora tumomo tenung iman. Mulane aku ngarene ledok iman sing kena kowe. Cacat lahirmu kaya blekok moncrot. Ati ngono, Mbah. Aja suwewan. Tenung kuwi mapane manusa mung ana wong pancine. 20 tahun. Kowe pulih bar widan. Pasuryamu bagus. Pindha rembulan purnama siji. Cahyamu kaya rembulan purnama. Iki kowe disikokno. Wong urip mesti tau panyoba. Urip ki ribet, ribet ki laku. Nek palu urip kudu wani nandang laku. Laku jalan rusak dicoba karo kuwi. Sing kuwasa kuat apa ora? Bolo apa ora kowe? Lah, nek ono aku wis ngerti. Aku upaku kaya ngene iki enek sing enom. Iya ditenung. Ora eneng karo wong tuaku, ning nek aku. Sampeyan utet atu apeh hati ya, Mbak. Ya. Sing enung aku ambil edek